Ngopo ya pengen dadi jenderal? Ah mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa kula gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Saking negari nggawa penatas naminipun Prabu Naga Yaksa ingkang nguwuh-uwuh angget sak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, wedak. Piye? Niki sampeyan niku mboten guyon ta sinipun? Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal, jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Lek dengkul mlocot kuwi iso lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya, kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Ora pati duka ngono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sowan negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa Prapta negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambekane Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gething keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa ngelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bakal dadi pakartining para sata kula bakal tak aturake. Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini nggonku bakal metu ing daratan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Monggo nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mung kari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antaradya ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antaradya kadhapuk dadi Senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra Antaradya ingkang sowan ngabdi. Iki kaya Kakang Antaradya. Ya Dimas. Lah iki malah adhiku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya, Kang. Oh, Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adyarti ndak menyang endi ae. Ngerti ya? Satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antaradya prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko sumebar warata. Wis sumebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe. Kanggo kamenanganing para Pandhawa sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa Kang. Mula karo Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa nek entuk awara Wisanggeni arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa ngono lho Kang. Dimas, kowe tak kandhani yen to jatine Antaradya ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini, niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbaning para Pandhawa. Kewajibane Antaradya iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, ladal. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe Kang wis aja nganti katon meneh yo. Padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Ya Kang yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni.
Aja nganti pisah wong niat ya padha. Ayo Dimas tak tut. Ora pangling iki Antarja. Nggih. Kanjeng Wa Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putrapun Antarja. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak. Sajaipun angem wigatos. Wa menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng Wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Wa Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe ora kepenake penggaling Kanjeng Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa engko kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang engko kemenangan. Nggih, Antarja. Yen pancen kaya ngono kepasang yug-yug atuju ngenu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho. Lah kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati. Manglurah satru murka para sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggih mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ingin bakal ndapuk awakku dhewe dadi senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenana senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora kedego mateni senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakul tak babati gamanmu kowe Sata Kurawa. Walah dalah. Ngempe loro nggih Pati Sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja ana baran kowe bayi wingi sore kepengin tinjung akeret nyawamu ana jajal lho. Awakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu. Antasena, Swatama dasar Pranata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Yo, mati. Pecah dadamu. Wah, tak kira apa? Antasena? Pati Durmagati. Jale sing maju Antarja. Aku barang yono, lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Diwana. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu semplak. Jajan. Kejepe ora penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis gawa. Pusaka. Nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Glaji ndasmu Diwana. Model itu. Model wedan lapo. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wanes, wilang bebalang tenan. Ayo gage, wanesen aku. Woi. Aji japa mantra. Mantram sakti dimpake, Sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda. Monggo anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gigi mangsa ngelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi mung ketemu Antarja Antasena wae kok do geger iki coba. Petungan liar menang piye? Liar iso unggul piye? Mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek maturake akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang jajal mungsuh Antarja Antasena niku wonge ampuh napa mboten? Sampeyan ngerti, kula kali karo Parma niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena.
Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mangsa ngelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa? Do nyuwun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh. Nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5 arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji ngedapi-dapi mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menawung 5. Karta marmo, kula kalah aja napa sampean. Ya wis nek kalah mulai njukuk paitan. Satama nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Aja dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampean aja maido ngene. Saking mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean saniki aja maido dul mogati. Mungsuhmu Antasena kula kalah aja lawa. Iya kowe sik tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki Pak Dene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma ganti karep cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah aja napa? Adi budidaya menang ya ora ijo. Pun, saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun Kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah cuwarga lan nyemplung neraka. Wadene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak Kulawa, sampeyan dadi inti ping neraka wangun. Sapa sing kurang maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mung makmuk. Sit. Maju ora? Kuloan. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolen. Wong pilih kami sosolen iki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alun-alun ora tau kami sosolen. Coba alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten man? Antasena. Mandel ora. Lho lah sida maju ora? Sida. Nek sida arep ketemu Antasena. COD. COD ki apa? Ketemu berdua man. Alus. Rasa kesusu. Sendika ngestokaken dawuh. Mangkat. Inggih. Pakdi. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Le lemes ki neng kono mau, neng kene wis kudu duwe semangat sing berapi-api mungsuh Antasena. Susu Ramrata Jaya Mrata imbang-imbang padha-padha.
Citraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antone no? Piye? Kenceng Brata Yuda. Tinimbane ngenteni dadawing Dewa. Saiki mengkari dalan loro. Dalan loro piye? Iwa apa nengen? Lho. Dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Hastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Hastina. Ngono wae. Ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala. Lakine anu lakune para sesosata Kurawa. Wani apa karo aku sing tak meseni apamu? Ayo, kowe apa aku sing tekani pati? Wah, kelakon tinju mbira kok. Lho. Tinju mbira kok mati jeneng aku ya. Cit. Dan alon bae alon sare loro kok kon sare lho wis iso sare Pan tetekan rika kula isih alus Antasena tak tantang Antasena wani ora karo Antasena getak arep perang kok klemak-klemek sing biasa wae Pakde jebrek kula terus malik kaya ngeten iki. Heeh, terus dadi perang. Antasena tak jotos dodone niku. Dudut. Apa ta? Dodone Antasena atos wangan. Oh. Monggo biasane kula nabok dodone cumpuk. Ni. Apa? Niki mesti atos. Oh, lah iya terus. Wah, saben kula antem kula nglekak saben kula antem kula getak. Ujuk. Antasena nendang rai kula tembel. Ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rararuan. Dipindhone man jebrek. Oh. Cecek candhal terus buanting teng lemah. Terus diuncange man. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Terus kalah man. Ya kalah ya mundur. Iki. Waduh. Antasena pancen tidur ya. Wis Dodit nek wis mlebu ora metu meneh. Non. Nek wis mlebu ora nek sampeyan iku edan mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Nuwun. Maju ora? Mboten. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Delok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Delok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula mboten tatu mawon, pun tak mundur mawon. Mung suwe ming anak-anakmu anakne ora medeni. Lha niku wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Sunjagi, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remo. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki Kurawa lek arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karoan. Ajeng perang ya kono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean plening. Kokean acara ning ra tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengkek negarane ratune dibondo gruduk-gruduk.
wis pesen konsumsi barang mandeg dalan ora kelakon niku wis bolak-balik wonten niku wong golek dalan liyane on cetha banget yen to Kurawa wis nerak macak nerajang perbatang bakal nggih mangsa nglak wanci Bratayuda liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo Punden Pandhawa ayo Dimas tak tutke Yayi yo Kang Pate Cundaka Dewa wonten dawuh Gusti kula Prabu Nagayaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana yen to aku kinen sakbiyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu pati kepiye mungguh nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemanggi kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Ladal. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te? Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Taga wonten dawuh milung siap juragan. Piye mungguh penemumu babagan perkara iki? Oh, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu kalih Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pewaring dewa angka 2. Nuwun sewu sawijining nalindra ngepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya kuwi jenenge lagi satriya. Ngepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing cireng getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa mires satemah maras sabab bakal nyumurupi muntrating marus. Lho niku monggo nek ajeng kepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang nggih mboten kok arep kepuk perang negara liya kok malah buang uwuh niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan ya iya piye pate nek cara kula sampun ngantos ndaraturipun togog jernyatanipun togog menika namung batur togog menika namung gedibal togog menika namung Panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapna para wadyabala, togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho. Ayo. Elek-elek kalau Ratu Gustina ewadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaling adhawu. Tetapno para wadyabala ayo budal manegara Ngamarta nggih mangsa nglak wanci
gecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun. Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekathan, mboten perlu kesithiken. Nek kokean niku wong mangan niku urane 2 piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Dadi gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathan sta bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku lho nderekke ndaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa Tamtama Senopati ngepadha rawuh ning negara Ngamarta niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madheg Senopati apan kuwi ingkang dadi gegadhanganing para satriya. Lah terus kaya awake dhewe iki minangka dadi panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Monggo Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya mbantu piye supaya prajurit iki ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungsa kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan. Manut karo ngukur karo derajate dhewe-dhewe. Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduking kabisane awake dhewe aja duwe kepinginan sing di luar. Tenan ora omongan kedawan ki terus kok kata-katane kentekane terus ming sak jabaning kabisane awake dhewe. Karepku ngono kuwi to, Le. Jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen niku mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak bapak prisa piyambak nek kula niku arep ming panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis mula-wali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para Sata Kurawa, nyatane Petruk tekan semriki ya slamet ya urip. Tegese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babagan olah kridane ngaprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuhan apa? Kula kok kepengin matur ngersani karo Punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit, utawa kula malah luwih diparingi pangkat. Syukur bage nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke kelabuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Petruk. Lagi mingkem lho leh ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe iki ming batur, kowe iki ming panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung uleting kulit karo Kurawa, pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa, Pak? Napa salah nek kula niki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun sami nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi yen iso sak dhuwuring langit gegayuhanmu, sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning isor, nanging isih tiba ning dhuwur tegese mboten amblek urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep owel karo uripe Petruk, ora arep owel karo kahanan kula. Kula ikhlasake
Nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten napa-napa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk, kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wah, sumpah lahir batin, Pak. Sekseni sing gawe urip kula mboten ajeng owel, kula ora arep grundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, bapakmu mengestoni ning sing seneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe sowan ing negara Ngamarta kowe tak tundhung Petruk. Lho, malah ditundhung pripun? Golek ana pertapan sing aran Pertapan Teja Kinurung kuwi kancaku. Pendhitane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Teja Sumirat. Kabeh gegayuhmu aturna marang Begawan Teja Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesti engko bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godhong nggonmu bakal nglamar dadi tamtama utawa dadi pangareping Bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Oh, Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Iki ana wujuding Panakawan prapta ning Pertapan Teja Kinurung. Iki sapa? Nyuwun pangapunten Mremban. Semu kalepatan Diagung Pangaksami, kula namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sakjawining pertapan wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Teja Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan Paduka Mremban menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang peparep Begawan Teja Sumirat. Iya. Aku Begawan Teja Sumirat, dene kowe sapa Kisanak? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandhita wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Peparepipun Begawan Teja Sumirat. Kula putranipun Bapak Semar, nami kula Petruk Penemban. Ladalah jagat Dewa Bathara. Kakang Semar ora lali aku kelawan kabecianing Kakang Nayantaka ingkang wis mataun-taun srawung kelawan aku Petruk. Ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ning jagat. Nggih. Matur sembah nuwun panjenengan sampun prisa. Ya. Kowe Petruk inggih anake Semar. Iya kasinggihan mekaten. Bapakmu utusan kelawan sira ana parigawe apa? Mboten dipun utus, nanging pancen kula menika dipun tundhung sowan wonten ing Pertapan Teja Kinurung. Wigatosipun rak ngaten Mremban, estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Iya, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Nah, kula niku rak ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten niku kula pengen matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas. Mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluke anak ya dituruti, nek dong mboten lega niku arep mung menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya Petruk. Lah dilalah. Kala wau kula matur karo bapak niku menggali bapak nendeng lega. Tumunten kula nyuwun Pak, kula niku jane ora mung kepengin mbelani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur. Ning kok rasane kaya kepengin mbelani para Pandhawa luwih saka jejering batur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit tamtama utawi Bintara sakmangke kula nderek majeng perang sageta nglabuh labet dhateng undhen kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye Petruk? Bapak niku ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sangwa sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala. Kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit. Mengko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowana nek kancaku
Begawan Tejo Sumirat nang pertapan Tejo Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Tejo Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwih-luwih syukur bagi ketrima uripmu ditampa dadi senopati kowe wis sangu komplit nggone bakal maju ning Babarakan Petruk ngaten menika ndene Bapak Kakang Semar ya Petro apa kang dadi aturmu wis ndak tampa mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petro tak paringi pusaka telu cacahe siji wujud pusaka gobang aran Kyai Tundung Nyawa angka loro kantong pangan ingkang aran Nyai Boga Sarana. Tegese lamun kowe dadi pangareping prajurit yen prajuritmu padha luwih, ora usah dadak kowe olah-olah. Cukup Kyai Boga Sarana mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit. Oh nggih. Dene ngangka 3 budalmu marang Praja Ngamarta ndak kantheni prajurit pujan saka Begawan Tejo Sumirat 1000 cacahe ingkang padha mbiyantu Petruk. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan Mban. Lajeng samangke monggo latri maringaken. Sapurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petruk budal marang negara Ngamarta. Nun nggih, ngestakaken dawuh panjenengan. Kowe ora ngerti kelawan apa sejatine aku Petruk. Aku Jem Salantara Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petro tak sabda muga-muga kelakon penjangkamu tak bali marang asal. Koko Prabu pangayoman kula ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak perkawis Bratayuda Jaya Binangun anggenipun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkung rumiyin langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Ngamarta. Yo ngelingi Gandeng Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwih becik takon ana dhisik apa wigatine bole kakangku nggone tekan negara Ngamarta. Sapa ngerti yen to rawuh bule kakangku minangka dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuwataning para Pandhawa. Werkudara, bule kakangku piye? Aja kaduk ati aduran menapa. Kresna wonten maring dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa to sababe dene sowan marang negara Ngamarta. Tanana liya kejaba mung Yai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu, kula sumanggaaken maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng. Namung nyatanipun jebul. Sakmangke ketingal awonipun para Sata Kurawa. Ketingal julukipun Paman Sengkuni, tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candalanipun Yai Prabu Duryudana. Wekasan dinten sakmangke sampun sami tata-tata nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumiyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggih mangsa gelak wanci. Mila sampun ngantos sakmangke para Pandhawa karepotan kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawigaing diri sak mangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta Yayi sowan mangka tanpa tinimbalan. Siwa Ndarawati ya ana apa? Aku pengen matur lawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matur. Siwa. Sewu-sewu kalepatanipun kalputane putramu Indrasila Geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngopo? Wisanggeni ning ngopo? Mung pengen munjuk atur lan manjehake lawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki pinanganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa
Ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta. Ngrabaseng para sata Kurawa bareng karo kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Sanggene Si Wandarawati piye? Yen kowe takon babagan kuwi aja takon karo wakmu Puntadewa, nanging aku ingkang bakal menehi wangsulan. Siwa Ngamarta Si Wandarawati pengendikane bakal tak pundi dadekake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya, Nggih. Yen kowe anakku wis anggene karo Antasena maju ning paperangan, ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa, tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ing tak karepake, nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dhewe. Wis Sanggilan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Hyang Asih Prana. Ana mungsuh ing kudu mbok sirnakake. Mungsuh kuwi kudu tak sirnakake sapa? Bareng karo kadangmu tuwa ing Randu Gombala ya Si Antasena. Sesuk wis anggene bakal mateni Bathari Durga lan Bathara Kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal nggiri godhong ning lakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae. Iya. Antasena ya ngono. Ya, Pakdi aku mengkari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Sanggilan Antasena wis labuh kalan para Pandhawa. Nang yen to kowe ora gelem nglaksanani kewajibanmu, ateges kowe weya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane aran Sanggilan Antasena. Padha karo kowe nyelaki dawuhing wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon junjung lawan asmaning wong tuwa. Ya, Si Wandarawati, yen to pancen mengkono aku mengkari manut kundura marang kasatyanmu dhewe-dhewe, sesuk wayane mangsa kala bakal katandha wis anggene njaluk pamit wae. Bareng kula cumadeng dawuh. Ora bulajeng kawontenanipun ingkang putra pun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kalian para Pandhawa. Tartemtu boten saged caket kalian putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayane mangsa kala wis nyaketi Bratayuda, tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Ngriki istirahaken dawuh. Bali dhisik ngriki istirahaken. Petruk nggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula sowan sang pundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna wenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung merentur saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa? Kula menika nderekke punden Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun. Kula nika pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng punden kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados prajurit menapa tamtama menapa bintara. Supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun Petra nun. Nganti didodhok kepulungan kowe ngatese kowe iki drajating batur Panakawan. Lah kok mrentrol pamikirmu kepengin labuh labet kalian para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora? Pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho, Petruk. Cilik lara gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Wah, mboten ikhlas sebab napa to sinuwun, sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah bantu kalian para Pandhawa, pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula bantu karo pepunden kula nggantu ale juragan kula. Malah para tumrap kula wong sing ora wani bantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik mringkus merga ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane. Mila samono tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados sak mboten-mbotenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun Petra. Nun.
yen upama kowe tak dadekke pengareping prajurit piye? Ora guyon sampean ora. Kowe kepengin dadi prajurit, ning kowe tak dadekke pengareping prajurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping prajurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Kowe jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Piye? Niki sampean niku mboten guyon ta sinuwun? Ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal, jenenge Jenderal Kantong Bolong. Wah, Petruk gleleng. Jenderal lele. Lek dengkul mlocot kuwi iso lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis ya. Kowe dadi pangareping prajurit. Aranmu Jenderal Kantong Bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Apa ya pengen dadi jenderal? Ah, mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah modyan. Eneng apa kula gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Saking negari nggawa penatas naminipun Prabu Naga Yaksa ingkang nguwuh-uwuh anggecak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, wedak-wedak. Lah piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping prajurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Tangi. Lho, garing. Basa karo kureng. Basa ngapa basa? Jenderal. Jenderal dekok apa? Aneh-aneh ora. Iya, iki wis sudah dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyramake uripmu marang kemenanganing para Pandhawa ana kraman kok micek ki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, latar. Pon, Warakudara wis apa? Narendra nggawa penatas Prabu Naga Yaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalaning Prabu Duryudana. Nggih mangsa glak wanci Bratayuda endi Pandhawa kokope getihe. Ayo amuk Suramrata Jayamrata. Wong bagus apa? Raden Janaka wis apa Naga Yaksa. Utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina. Bedah Ngamarta ngukup kemenangan Prabu Duryudana. Jenderal Kantong siap 86. Oh iya basamu rasa dadak werna-werna lho. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake darmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patining para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya apa kesagamu. Siap. Apa iki? Pengareping prajurit Ngamarta, aku Jenderal Kantong Bolong. Wah, lah jenenge kaya gethuk dengkulmu lho. Ayo. Petruk ning dadi pengareping para prajurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to. Kowe sing minggat wae gaglak limpamu dupak sepatu. Aja pamer. Kowe wani kemulosara karo Petruk ketiban Gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna Margalayu aja dundang Panakawan Petruk parat mregah penggaling Lurah Petruk Kantong Bolong. Ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndrawati. Nalika semanten Prabu Naga Yaksa den gulung dening Pilora Petruk parandening mangke saged kinipataken wani Petruk nyaut Gobang Tundung Nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Naga Yaksa. Parandening mangke Prabu Naga Yaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kantong Bolong. Temah babar jatining wujud bali marang asal mula bukanira Prabu Naga Yaksa sirna Margalayu. Memang kula nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Lah kok disaut karo buta
Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula, wut ngoten kok. Sandangan kula kok mreteli dhewe-dhewe do ilang. Petro, nun. Apa ing dadi penjangkamu wis lakon, nanging tatep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-orane wis tau ngicipi dadi tam-tamaning prajurit, tau ngicipi dadi pangareping prajurit. Petro, ora usah dadak kowe matur sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa, anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petro. Nggih. Trima ya. Nggih, matur nuwun pun kula trima, Ndara. Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margarayu. Aku ora nrimakake, aku belakno. Dek Pate, pripun? Mumpung gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. Satu kali dayung 20 terlampaui. Carane mumpung gegeran ayo padha nrabung Dewate. Monggo Kakang Dono. Napa-napa niku iso digayuh. Waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan. Anut karo gegayuhan sing digayuh. Upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane mranata desa. Upamane dadi senopati ya kudu ngerti caraning perang, gelaring perang lan sapiturutipun. Anak kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela ngene nemu apa anane mawon? Ya, sing baku iso kasembadan. Kabeh crita menika wonten maknanipun ingkang saged dipun pendhet gumantung anggenipun nangonceki dhateng crita menika kala wau. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudrajane ingkang ratsuwa brasta tekaping kula Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih Ndara.